Enggak boleh gitu toh. Boleh. Amrul. Bareng-bareng dolanane aduh rek, ledo kile. Aduh tangane adik Najma. Tole kopres. Kayakno nduk, kakak kecil enggak ngerti. Sampekno nduk. Kayakno dhewe nduk. Lah malih kok, ngalih kok. Ayo. Dendi. Oh iya, kan lho Dik. Dia adek Najma. Oh wis dadi sana. Ya nang sirae ta. Ya. Iya. Aduh kotori. Ya. Kece-kece. Iya ta. Nandi Amrul. Loh, kebablasan. Kan gak gunung-gunungan nih kalau kak adik aja mandak ngin dok rusak bareng-bareng ya dok kakak kecil gak iso dok atene ngewang ya sini gak apa-apa dok bareng-bareng. Ayo ngote ora wani. Amrul yo nyiprat-nyiprat ta. Aduh. Duduk wis. Wis ah. Kokongi. Kokongi. Nduk gak duduk. Enggak. Lah, aku duduk. Amrul salanan. Amrul. Enggak boleh, Tang. Ngodek rambutnya Najma. Loh, gak boleh bubuk. He, tangi, tarik dok, tangane dok. Wes dok. Gak boleh bubuk di situ. Nanti. Kaki gak diwici. Tangane tole kotor rek. Pecekno dok. Tangane dok. Urepno dok. Wes ayo. Adem banyu nih. Apa? Tit. Nana. Tit. Aduh, yo adem. Selangan anu. Wes nduk. Demburi. Apa itu? Tit. Wis gak tumbas, ndek omah ngono. Tit. Sudah. Tit. Wis ayo mandi banyu anget. Anduk mandi banyu anget, Demburi yuk. Duh.